pranyata warna-warna digawe abang biru bisa tampanendu jiwane ora padha pikir sarta pangrasa tumindak ana karo wasana dadi patu panutan dipercaya kang ala di singkerna tumindak sarwa becik dimen kabeh kepilih. Pranyata warna-warna digawe abang biru bisa tuwa panyendu jiwane ora padha pikir sarta pangrasa tumindak ana karo wasana dadi patu panutan dipercaya kang ala di Boten. Boten. Jenengan iki kok wis mboten niku kok. Aku
wis. Kowe yo karo mesen dadi siji. Ya. Mongkok, aduh mongkok. Aku dadi lurah. Lurah sing sugih ora ana sing ngungguli. Lurah sing kepenak, kula kowe bejo dadi bojoku. Ya. Nggih, mon nggih dengan terpaksa nggih kula nggihi. Ya. Kula dengan terpaksa ikhlas. Ya, ya. Wis, aku saiki tak menyang nggone si Yayu tak takiye si Yayu. Ana ya? Nggih. Ha. Wis. Sampean ki lali karo aku to, Kang. Aku kangen karo sampean, Kang. Arepo ning kene panggone wis penak, kabeh kecukupan. Ning atiku kok isih lungsu. Salah lo aku nyelamat ke kowe tak panggon ke umat sing apik dewe. Matur nuwun ki. Iya iya iya. Oh aku lurah sugih omahku ki akeh. Penak to manggon ana omah kene? Nggih. Ning kowe dhewe ora ana kancane. Nggih kula ten mriki dhewe mboten saged ten pundi-pundi. Lah iya. Kulo jane pengen dolan-dolan to ki. Aja dolan-dolan kok gak ilang. Nanging boten to mosok yo ilang. Wong kulo nggih ngertos dalane ajeng mantuk mriki kok. Ngene. Aku teko ana ing kene iki arep kancani kowe. Aku ki mesake terenyuh banget marang kowe iki, Jan. Hah. Bocah kok kaya ngono. Ayune kok mbok pek kabeh iki kepiye? Ayu lak nggih pun kawan lair to ki? Lah iya. Iki aku arep ngancani kowe, Yu. Ngancani pripun? Ngancani ana kene supaya kowe ora dhewekan ngene lho. Lho mboten napa-napa, kula ten iki dhewekan mboten napa-napa, kula mboten wedi kok. Lho wedi kene iki angker banget. Kene iki angker. Kula mboten wedi iki, saestu. Lho aku wedi yo. Lho, milon iku malah jenengan ampun mriki. Mula aku kancanono.
Ya. Ya. Yen kowe kendel, aku sing ora kendel. Ngono lho. Ya. Pancen. Ya. Kowe iki ampun-ampun cedak-cedak. Ya nekmu sing nyedak kowe. Nek mboten kula teng mriki mawon. Iki kowe iki butuhmu apa? Kowe sandang wis tak cukupi. Butuhmu apa? Matura karo lurah Lokomoro. Kula pun mboten butuh napa-napa iki. Lho kudu butuh, kudu butuh. Pengen kudu butuh. Wong wong rekoso lho, kowe tak slametke. Kowe kudu butuh, njaluk, njaluk. Njaluk apa? Eh njaluk apa? Kula pengen dolan iki. Yo dolan kabeh. Tak kancani, tak goncengke numpak jaran. Maksude iki Mbak Mawon wong kula kendel kok. Lungko ana wayahe. Dolan ana wayahe. Kowe arep dolan ana ngendi? Ning babakan sandang kowe kepengin apa? Kowe penganggon kowe kepengin apa? Matur ora. Sampun iki wong kabeh nggih sampun kecukupan kula ten mriki. Iki kowe iki bolak-balik ngono. Iki aku tak bares-baresan bae. Aku kuwi sejatine kepengin luwih mulyake kowe. Lho kowe sampun mulya kok durung. Kowe luwih mulya menawa kowe gelem tak rapi. Pripun? Tak rapi. Kowe kudu lurah. Lho, lak panjenengan niku sampun gadah garwa to ki? Wes neng kae. Gampang nesu kok. Ojo kok kita mas. Neng kan sakit masak, masakane nggih eco. Lho kae turu wae gawe nesu kok. Wis turu wae nesu. Oh, kuwi turu ang jejer kadang-kadang aku dipancal nganti duduk. Wis saking kuat iku jupuk. Dadi panjenengan iku mboten betah. Ora betah. Ya. Aku iki karo bojone iki kaya wedi-wedi tenang. Ngerti kali bojone nggih bojone dipateni mawon. Loh, aja kaya ngono. Kowe kok malah kowe galak karo timbang aku. Lah yen duwe bojo ora fungsi nggih kenapa? Lah iya. Mula aku kepengin rabi kowe iki supayane aku uripku luwih tenang. Loh, menungsa urip iki pengin apa? Lah kepengin seneng kok. Yen kowe dadi bojoku wis seneng. Nggih boten mesti ya. Lho, lu seneng. Lah kok ngene wong sing nglakoni kula lho ki? Neng sing nyenengke kan aku. Lah iya, ya. Gelem ya. Boten ki wong kula niki teteng alit lho ki. Lho kowe kok wis gedhe karepe dhewe. Ya. Maksude niku kula teteng ajreng. Kula niku dereng mikir babakan rabi ngoten niku dereng ki. Durung mikir babakan omah-omah. Dereng. Wis ora apa-apa rasa dipikir ora apa-apa. Ora usah dipikir ora apa-apa. Sing penting kowe gelem nampa aku. Nggih mboten to wong kula dereng mikir kok kene nampa lho. Lho. Ora apa-apa. Dipaksa sithik ngono lho. Ampun to. Kowe meksa awakmu. Sing dipaksa niku lak mboten penak to ki. Lho, kok sesuk biasa. Sesuk biasa. Kowe kok mlaku mlaku ana ing desa. Wah, kae garwane iki. Dora lurah, lurah lo kok mau sing sugih ya orang umum. Boten iki, kula niku tesih anget. Aku iki pendak biar mengko kowe sing tak pikir. Aku mangan ora enak, turu ora iso mok kowe lho yuk. Kowe iki kaya mendut. Ora iso tak tekok babar blas. Wes, kowe tetep ora gelem. Pikiran nek ya. Pikiran nek. Pikiran nek. Engko suwe-suwe lah, kowe suwe-suwe iso nampa aku. Ya. Wis, aku engko bakal mrene meneh. Wis, pikiran dak yo.